Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kang kula hormati para alim, para ulama, sepuh bini sepuh. Ingkang tansah kula hormati para jamaah aqiyah wan jadabiyah. Ingkang tansah kula hormati sahibul bait Bang Plentes Mas Harmono, jenenge mboten semprap malah kula. Ngertos nggih Plentes ngoten. Lan mboten kesupen para warga Kampung Baru. Sepindah monggo kita ngraos puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten majelis punika kanthi keadaan sehat wal afiat. Sehat dohir, sehat batin biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalih sholawat sarta salam mugi tetep katujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun akui dados umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Niki saderenge ngaos enten Sunan Hadiah Fatihah kagem bapakipun Kang Harmono, Bapak Mudomo. Terus niki enten jamaah aqiyah ingkang nandang gerah sakmenika dipun rawat tenggene SLG Kang Nardi Tawangsari. Mugi-mugi kanthi waosan Fatihah panjenengan sedaya penyakitipun dipun angkat kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lan lumeberipun dumateng keluargi kula, keluargi panjenengan sedaya. Mugi-mugi dipun paringi sehat, dipun paringi rezeki ingkang kathah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ila hadrati Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita wonten dalu niki kalih Allah pun paring kesehatan saged dugi tenggene rutinan aqiyah wan jadabiyah napa malih niki tenggene wulan poso. Dados wulan poso napa malih niki poso Ramadan teng ajeng nate kula jelasaken niki wulane umate Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi sedaya napa ingkang kita lampahi sing ngunduh ya awake dhewe. Dadi peluange awake dhewe ngathah-ngathahaken ibadah tenggene Gusti Allah. Napa malih kagem ibu-ibu. Lah. Dados ibu-ibu tiyang setri niku langkung seka weca pados ganjaran. Atus kula terangaken. Tenggene wulan poso niku panjenengan purun taat tenggene bojone.
purun poso, purun nglampahi kesaenan kalih tanggane lho. Niku ganjarane mboten karuan. Lek wong lanang sik kangelan golek ganjaran. Sing penak niku wong wedok. Estu niku. Sing penak niku wong wedok daripada wong lanang. Contoh rumah tangga mawon asline sing penak ya sing wedok. Sedaya tanggung jawab niku tanggung jawabe wong lanang. Nah, jenengan kedah seneng Bu niki. Umbah-umbah, nyapu dan lain sebagainya itu tugasnya wong lanang asline. Bu, ibu-ibu saweneng e. Estu tugasnya wong lanang nyusoni anak. Lek bojo njaluk bayaran kudu dibayar. Niku kewajibane wong lanang. Penak wong wedok niku. Nah, berhubung awake dhewe urip neng Indonesia teng Jawa, omah-omah niku diwarai dicontoni gotong royong. Lek asline niku kewesel wong wedok saiki daripada wong lanang. Nyapu, isuk wis nyapu, engko terus umbah-umbah, masak, ngecamne wedang lho. Nggih to, Bu? Arek sampean gelem gawekne wedang poga niku. Lek manten anyar niku kados yo tapi lek manten lawas ya wis bah-bahno. Mangan karepmu gak mangan ya karepmu. Ados kula riyen manten anyari mendina kembul saiki ya bah-bahno. Embul terus ra sida mangan. Terus dateng mriki nggih didhawuhaken tenggene Kanjeng Nabi. Didhawuhaken niki saking sahabat Anas, almar'atu idza shollat khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha tadkhulu min ayyi babin sa'at min abwabil jannah. Dados Kanjeng Nabi niku dawuh, tiyang setri kok purun nglampahi salat 5 waktu, purun nglampahi poso tenggene wulan Ramadan, terus purun jaga kehormatane, terus purun taat tenggene bojone. Tiang setri sing kados ngoten benjing tenggene swarga ken milih lawang pundi sing dibuka. Min ayyi babi sya'at min abwabil jannah. Ken milih piyambak jenengan benjing. Lawange surga sing sampean pilih iku sing endi? Niku tiang setri. Pokoknya purun taat tenggene bojone, purun salat 5 waktu, purun nglampahi poso tenggene wulan Ramadan. Lho, gak enek ning wong lanang iki. Niki tiang setri. Taat tenggene bojone. Makane jenengan kalih bojone ya kedah taat. Wong lanang ya ngono, ngerti ditaati sing wedok ya aja sak karepe dhewe. Hadi saling gotong royong. Mergane tenggene dawuh Gusti Allah nika ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Hadi wong lanang niku nguasani wong wedok. Dadi teng mriki ten tafsirane kathah nguasani niku tenagane luwih kuat wong lanang daripada wong wedok. Dadi imam ku ya wong lanang daripada wong wedok. Loh. Terus enten sing nafsiri malih dados wekdal pernikahan sing ngedalne mahar niku nggih tiyang
jaler. Sing nafakoi nggih tiyang jaler. Dadi wong lanang iku kewajibane ya nafakoi bojone. Mulan dadi sampean sing dadi wong lanang ya aja mek tenguk-tenguk tok ora gelem nyambut gawe. Bahkan saiki luwih penak kadang wong wedok sing ewang-ewang bahkan sing dominasi nyambut gawe. Si lanang mek ngetar netok, sing wedok sing nyambut gawe. Mari ngono ditinggal nyang warung. Akeh tunggale. Ya jam 3 tak terenang pasar. Engko tak jikuk jam sakmene ngono. Tinggal ngopi, tinggal mancing. Tengok. Dadi kaya-kaya niku tanggung jawabe diambil alih kalih tiang setri. Lho wong lanang sing ngoten ya kudu bersyukur, berarti dhisik sunate bener. Suwe calake pas ora. Nah dhisik rong enek anu dokter gitu. Terus datang mriki saking Abdurrahman bin Auf niku nggih pernah dawuh bahwa Abdurrahman niku nate mireng dawuhe Kanjeng Nabi. Al mar'atu as-sholihatu khairum min alfi rajulin ghairi sholih. Dadi wong wedok sing sholihah niku tiyang setri luweh apik tinimbang 1000 wong lanang sing boten sholih. Wa ayyu mamra'atin khatamat zaujaha. Dadi lek enten wong wedok gelem ngladeni tenggene wong lanang. Enten wong wedok taat tenggene kakunge. Teng mriki didhawuhane syab'ata ayyamin ughliqa anha syab'atu abwabin nar. Dadi 7 dina lawange neraka niku ditutup kalih Gusti Allah. Ndane yo sampean ngladeni terus. Lawange neraka gak bakal dibuka. Lho. Niki penake tiyang setri pados ganjaran. Napa malih niki tenggene wulan Ramadan. Terus niku mboten namung lawange neraka mawon ingkang ditutup. Wa futihat laha samaniyatu abwabil jannah. Dadi lawang swarga kabeh 8 niku dibuka. Lawang neraka 7 ditutup, lawang swarga kabeh 8 dibuka. Loh, kurang penak piye? Terus mantun ngoten tadkhulu min ayyi sya'at bi ghairi hisab. Panjenengan mlebet tenggene lawang swarga tanpa dihisab. Pengen apa mboten jenengan? Pengen? Oh, lek pengen nggih nglampahi dawuhe Kanjeng Nabi taat kalih tiyang lek karo wong lanang aja sok nyela. Aja nyelatu. Lho, masalah ngeten, jenengan nyelatu wong lanang sampai ngelarak nih hatine wong lanang. Gak bakal mlebu swarga. Lho niku nggih dawuhe Kanjeng Nabi. Sing wedok ya oleh, sing lanang ya oleh iki mau. Terus mantun ngoten lawang neraka ditutup niku. Terus Kanjeng Nabi wekdal Mi'raj. Lho ceritane. Isra Mi'raj niku. Kanjeng Nabi teng mriku ningali tenggene neraka sing kuwatah niku tiyang setri. Lho, padahal wong wedok kuwi penak pados ganjaran, pados pahala pi amre mlebu surga niku penak. Tapi nyapa nek nggone neraka sing akeh kok wong wedok. Piye ngeten iki? Niku nggih dawuhe Kanjeng Nabi. Sing akeh niku wong wedok. Tukang getaki, Pak. Ketok jenengan kulino digetaki. Bu, aja getaki nggih. Aja getaki.
Wis mengke teng griyane njaluk ridhone bojone. Lho. Soale ngeten, bahkan tiang setri niki nggih dawuhe Kanjeng Nabi sing kula sanjangne niki. Dados tiang setri niku lek wekdal medal saking griya niku nggih kedah izin sing kakung. Lek wong lanang bebas. Tapi awake dhewe dibalekne malih, uripe awake dhewe ning Jawa niku gotong royong. Aja dumeh bebas terus seluntas, selunduh. Iya engko nek musala lek ora. Lah. Mancing neh. Ya terus izin, sampean ya taren bojone. Sampean sing lanang ya taren sing setri lek medal. Dadi padha-padha gotong royong bangun rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Terus niki dados kula critakne iki rada ngeri-ngeri ya ta. Dadi wa amma dammuhunna anapun utawi nacat ing nisa iku farwiyah mongko den critakake an aliin saking sahabat Ali radhiyallahu an. Niki tentang masalah nacat tenggene wong wedok niki ceritane saking sahabat Ali. Sahabat Ali niku garwane Siti Aisyah. Siti Fatimah, putrine Kanjeng Nabi. Dadi Sayyidina Ali niku mantune Kanjeng Nabi. Annahu temen setune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Ali. Wa dakhaltu ana wa Fatimatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadnahu bahagian. Dados wekdal Sayyidina Ali niku kalih Fatimah sowan teng daleme Kanjeng Nabi. Niku ngertos Kanjeng Nabi niku nangis. Fakulna terus dheweke matur, "Madza yubkika ya Rasulullah?" Perkara napa Kanjeng Nabi sing dados sing jenengan niku nangis? Faqala ra'aitu an-nisa lailata isra ila sama fi syiddati adzabin. Aku iki ndelok wong wedok pas waktu aku nglakoni Isra Mi'raj kuwi disiksa tenanan karo Gusti Allah ning gone neraka. Dadi saking nemene lek nyiksa wong wedok niku Kanjeng Nabi niku sampe nangis. Lho. Fadzukirtu sa'nahunna wa bakaitu. Terus mantun ngoten Kanjeng Nabi niku dikengken nyeritakne pripun to ceritane gambarane jenengan sing jenengan tingali tenggene neraka niku. Wong wedok kados napa kok sampai panjenengan nangise kados ngoten. Qultu ya Rasulullah maladzir aitu qala raaitu imra'atan muallaqatan min sya'riha wa yaghli dimahu ra'sihi. Dados Kanjeng Nabi niku ningali wong wedok rambute digantung. Terus sampai napa uteke niki umup tenggene neraka. Lho. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi. Dalek awake dhewe nglampahi lek mboten bener mboten tenanan ya iso uga awake dhewe digantung kados ngeten. Lho. Tapi guys, insyaallah jamaah hakiyah wan jadabiyah niki mlebu surga kabeh. Amin. Terus cerita maneh waraitu imra'atan muallaqatan bilisaniha qad akhrajat yadaha min dhuhraha wal qatiranu yusabbu fi khalaqiha. Terus Kanjeng Nabi mirsani maneh tiang wedok digantung karo lesane ilate. Dadi ilate diwolor digawe gantung. Tangane metu teko gegere. Lho.
Kados napa ngoten niku? Niku nggih lara, larane niku gak enek apa-apane tinimbang larane ning gone donya. Luwih lara siksane sok tenggene neraka. Ya. Niku gambaran-gambaran napa to Kanjeng Nabi niku wau nangis. Dadi kula paring gambaran jenengan. Terus enten malih waraaitu imra'atan mu'allaqatan bisad yaiha min wara'i dhahriha wa zaqumu yusabbu fi halqiha. Terus Kanjeng Nabi ningali malih wong wedok digantung karo nyun sewu karo pendile. Nah, wis guyui. Niku gambarane siksa nang neraka lho niki. Diwolor ge gantung sampean sok. Ya mungkin tak terang ning anune, nyapa to wong kok digantung kene aneh. Apa kulino nyusoni tanggane apa piye ngono. Nah, kuwi enten ceritane wonten. Terus niku medale mboten keng ngarep, medale keng geger. Niku pegak lara ya lara. Dikira sulapan nggih mboten. Ya siksane neraka nggih ngoten niku. Terus wonten malih waraaitu imra'atan mu'allaqatan qad syuddat rijlaha ma'ayadaiha ila nasiyatiha wa qad sallatat alaiha khayatun wa ribu. Terus enten malih wong wedok dibondo sikile, dibondo tangane, terus maton ngoten bondone niku sampai teko nggone ubun-ubun. Terus kiwa tengene awake dheke niku dikelilingi kalih ula kalih kelabang. Lho. Mbah dikelilingi tok, mbah dicokoti ya karo. Sing jelas karo dikrikiti kuwi. Dimut nata. Mergane sok kewan yo gedhi-gedhi awake dhewe cilik-cilik isoke. Yo lek dimut lek digael-gael napa gak yo lara kabeh. Ari ngoten. Lho. Niku gambarane wong wedok. Terus enten malih waraaitu imra'atan takhulu jasadaha wan naru tuqadu min tahtiha. Wonten malih wong wedok niku mangan. Dadi napa lek ngarani? Mangan jasate dhewe, tangane dipangani, sikile dipangani dhewe. Ya lara lek mangan ya tenanan kaya sampean mangan iwak pitik ngono kae. Ya lara. Kadek larane ya ngluwi lara ning gone donya. Sampean kecakot ilate tok ngene larane gak karuan. Apa maneh sampean nyokot sampai tugel. Mangan driji sampai tugel lho. Ku utuh maneh, pangan maneh, utuh maneh. Ya lara. Bukane sulapan nggih mboten, ya larane tenanan. Terus geni neraka niku diurupne tenggene ngisore tiang niku wau. Ki gambaran-gambaran awake dhewe khususe wong wedok siksa ning gone neraka. Lho. Terus enek meneh wong wedok nugeli tangane, nugeli sikile, jasate ditugel-tugel, dipotong-potong nganggo guntinge neraka. Bimikrodin minanar kelawan gunting minanar saking neraka. Terus enten malih waraaitu imra'atan muswadatal wajhi wa ta'kulu am'aha waraaitu imra'atan soma'a umyuha khurasya'a fitabuti minarin yakhruju dimaghuha min mukhrijaha badanuha muntinun minal barosi wal jundang. Terus enten malih wong wedok niki sing raine wireng niku siksa niku. Dadi wong wedok niku raine wireng mangani ususe dhewe. Ususe dhewe niku dipangani. Dikados napa? Terus enten malih Kanjeng Nabi niku mirsani wong wedok, neng kono wong wedok padha budheg,
padha wuta, padha bisu. Terus wong wedok kuwi nek jero petine saking geni neraka. Lho, yakhruju dimaghuha. Niku uteke niku sampai metu. Saking janur irung. Niku saking nemene seksone, saking panase ning jero peti. Terus awake niku ambune ngalah-ngalahi ambune penyakit belang karo penyakit jundam. Kusta jarane. Kados ngoten. Gambaran seksone wong wedok ning gone neraka. Terus waro'aitu imro'atan ra'suha karo sil khinjir. Terus Kanjeng Nabi ningali wong wedok wajahe niku ganti wajah celeng. Sampai ning kene ayu tapi kok sampean kok nusuk ganti wajah celeng ning kono. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Terus wa badanuha kabadanil khimar. Awake niku kaya awake khimar, keledai. Dadi ndas celeng awake keledai. Terus enten malih wa raaitu imra'atan ala suratil kalbi wa tadkhulul aqariba wal hayatu min kubuliha au min fiha takhruju min duburiha. Terus ningali malih enten wong wedok wajahe niku rupane asu. Dhisik ning donya uwayu wonge, sampean nang ngono pangking lho ganti asu wajahe. Nyapo dhisik iki wong iki. Lho padahal wonge ketok yo ngibadah. Ketok yo nganu, tiba mek ketok etok. Ketoke poso, tibake nang jeding karo nggo panganan. Nah, tibake ra poso. Ya. Terus niku mboten wajahe tok niku rupa asu, tapi nyun sewu. Dadi saking kubule niku kelebon apa jenenge? Kelabang. Dadi kelabangane mlebet kubule, dalan uyuh niku. Medal saking dubure. Lho, niku kados ngoten. Di samping ngoten wal malaikatu yadribuna, cik dipentungi karo malaikat. Wah ngene iki ya wis mau wenenge ta. Gambarane nek ra itu guyon ngene iki. Ya kala-kala iki ngeten niki. Jenengan kersane saged napa lek ngarani mikir golek ganjaran kuwi penak, golek neraka ternyata ya luweh penak. Lha saiki wis genah lawang swarga lek awake dhewe gelem poso taat nanggone bojo, lawang swarga niku dibuka, lawang neraka ditutup. Tapi Kanjeng Nabi wekdal Isra Mi'raj ndelok tenggene neraka kok akeh wong wedok. Berarti akeh wong wedok dodok-dodok lawang neraka. Genah enek tulisane tutup didodok kiai. Ya akhire ya bleng. Akhire akeh kayak warung wis tutup dodok kiai ki mokel. Tapi ngeten niki gambaran tiang setri. Bukane tiang jahler niku mboten enten siksa. Ya disiksa awake dhewe nglampahi kesalahan, gak manut napa lek ngarani mboten menuhi kewajiban-kewajibane tiang setri niku nggih kenek siksa saking Gusti Allah. Sampean wani ngrabi ya wani ngragati. Apa nih ngono? Wajibe wong lanang niku nafakoi. Dene wong lanang wis usaha nyambut damel jungkir walik sikil gendas ndas ge sikil kasaran. Tapi oleh rejeki kuwi mek saidi. Nah, tiang setri nggih kedah lilo. Mergane teng mriki nggih diterangaken wong wedok gak oleh nuntut nemen-nemen nafkah di
batas kemampuan sing jaler. Uripe pas-pasan wong wedok greweli njaluk mobil mbane. Aku tuku ana mobil koyo kae. Padahal uripe pas-pasan gimangan bendina kuwi ae ya ora enek. Lho, niku wong wedok sing ngoten niku ya siap-siap ndodoki lawange neraka. Lho. Dadi ya sing penting sing lanang wis ikhtiar, usaha tenanan lho ya. Aja mek unyu-unyu jogrok, unyu-unyu jogrok. Ijine nyambut gawe, ijine golek makelaran tiba men jogrok tok. Nah. Tibake koyah karo kancane ning warung. Nah. Berarti gak tenanan kuwi dosa sampean ya neraka pisan kuwi. Ngapusi bojo, ngapusi anak lho. Gak gelem nyambut gawe tengok tok ae tapi angen-angene njaluk sugih. Makeh wong ngono kuwi angen-angene apa tapi gak mlaku-mlaku mek angen-angen tok. Akeh apa meneh kenek nyun sewu. Bisnis-bisnis sing arep-arep keuntungan gede modal mari ngono gak enek apa-apa mek kapusan. Enten napa mboten? Nah, kuwi mergane saking angen-angen iki untung ndang sugih tapi gak patek nyambut. Akhire keblondrong. Selamat Bapak mendapatkan iki mobil tebusane sakmene. Semangat. Parani neng konter sirim pulsa terus sampai entek akeh. Tibake keblondrong. Mergane apa dhek angen-angen oleh mobil gak nyambut gawe. Lha kuwi lho. Kadang tiyang ngoten niku. Keduren angen-angen akhire keblondrong. Terus dhisik enten malih ora umum. Apa ora umum? Apa sampean apa ya? Tahu melu ora ngono kuwi? Apa? Gul koes. Lho, Pak Eko ketoke ngerti ya ta. Ketoke ngerti Pak Eko. Mantan ketoke. Ora umum lah. Ya ternyata nggih cuma apus kathah ngoten niku. Pokoke prinsip ngeten. Lek awake dhewe pengen duwe duit, iso pengen sugih ya nyambut gawe. Mbuh dodolan apa sing kena didol, pemeneh lemahe dilempit ndang oleh duit kuwi. Dadekne sak kresek apa sak kantong ngono ta. Kuwi malah gelis. Lho. Dados niku wau awake dhewe tenggene wulan poso kedah ngadah-ngadakan ibadah napa malih niki malam 17 Ramadan. Dados lek panjenengan wau traweh tenggene malam 17 Ramadan ganjarane padha karo ganjarane Nabi. Yuk to misla sawabil anbiya. Niku tenggene kitab Duratun Nasihin diterangaken kados ngoten. Dadi lek awake dhewe gelem nglampahi traweh nang nggone malam 17 Ramadan, awake dhewe diparingi ganjaran sami kalih ganjarane Kanjeng para nabi. Para nabi sedaya nabi. Dadi sepenak kathek awake dhewe traweh napa mboten. Kok traweh posoe ora to? Kok poso salate ora? Akhire ngono kan. Lah Islam buka ya Islam. Mek KTP tok. Ya aja. Sing penting ya salate tambah tekun, tambahi salat-salat sunah. Ngeten iki barakake jenengan salat sunah sampai engko sahur lho. Ganjarane akeh. Tambahi maneh. Terus awake dhewe tenggene wulan Ramadan niku kedah ngadah-ngadahaken nglampahi ngibadah, aja nglampahi dosane. Salate dijaga tenanan, dilampahi posone. Kadang ki ya enek wong kuwi, ya Islam. Salat ki mek setahun ping pindho.
riyaya fitri karo riyaya Idul Adha. Padahal niku hukume sunah. Sing bendina 5 waktu ora gelem nglakoni, sing riyaya direwangi kok adoh paran mulih salat riyaya tok. Masyaallah, enten teng mriki. Ya lek eneki didandani. Lek wis krungu ngene iki mulai salat disregepno lho. Masalahe benjang niku awake dhewe dihisab tenggene yaumul kiamah niku pertama sing ditangleti niku masalah salat. Salatmu dhisik piye ning gone alam donya? Mesti sing pertama niku jamaah srewegep. Wis kono dalanmu. Terus sampean salate gak patek ngono ku sik ngenteni kancane sik. Dingkirne. Tenguk ngenteni wis mari lek ngisap kabeh. Ditenguk iki 500 tahun tenguk tok ngenteni kancane liyane. Iya lek karo nggo kopi rokok nih ya penak ya. Tenguk tok. Kok kaya ingah-ingihan iki ngono. Atus ngoten niku ganjaran salat. Dadi makane awake dhewe tengkene wulan Ramadan salate diopeni, posone diopeni. Dados teng mriki wau enten gambarannya apa to wong wedok kaya kok digantung pendile, sikile dibondo niku napa lho. Lah wong wedok sing ngoten niku wong wedok sing barhet ora gelem adus. Makane Bu jenengan lek matun khed, matun nifas diniati adus gedhe. Dadi niat ingsun adus gedhe. Kadang niku nggih mboten ngertos jenengan khed sakjane pun mampet. Mampete bengi jam 3 pae poso. Sampeyan durung sempat adus. Terus wis mlebu ning gone wulan poso. Sampeyan tinggal sahur, tanggal tenguk-tenguk delalah wis subuh. Lah niku pripun? Niku posone sah. Kados tiyang junub. Bengi mari kawula naras-arasen adus, mari ngono sahur delalah keturon. Tangi-tangi subuh. Lah piye posone? Tetep poso sah. Loh. Pemeneh awan-awan ngimpi metu mani ngimpi nggih niku nggih sah posone. Pokoke metune mboten dipeksa. Nah, lek metune dipeksa otomatis posone mboten sah. Terus zakate nggih di tata tenanan, zakat fitrah, zakate awake dhewe sekitar 2 kilo. Piro saiki? 7 on apa? Wis ki 3 kilo ngoten mawon. 3 kilo. Nah, zakate. Terus ki nyuceni awake dhewe. Soale zakat niku napa to? Zakat niku kotoran reget zakat niku. Makane dzuriyah Kanjeng Nabi, para habaib haram nampa zakat. Oh zaman tak dudui zaman haram nampa zakat. Mergi zakat niku perkara sing reget. Pun wis muga-muga sawake dhewe kabeh niki wis dilebokne swarga kalih Gusti Allah. Pun mugi-mugi napa ingkang kita lampahi wonten dalu punika leres-leres sesarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Lan dados sababiyah kula lan panjenengan anggadhahi keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, manut pun paringi wayah ingkang sholih lan sholihah. Rezekine dipun paringi barokah, dipun paringi lancar, ingkang dereng angsal jodoh mugi-mugi enggal dipanggihaken jodone.
Sing pengen mantu muga-muga ndang dipethukne mantune. Wis tak promoseneh cah rebana Joko-Joko. Ganteng kabeh. Gak enek sing ayu cah rebana. Terus mugi-mugi ingkang gadah utang piutang, mugi-mugi dipun paringi enggal-enggal lunas kalih Allah Subhanahu wa taala. Benjang saumpami napa lek ngarani berangkat tengene akeh nggih diniati, kan saiki diniati benjing ibadah ngaji malih malam Sabtu benjang mangken dateng daleme Bu Mami. Bu Mami gurah ler. Nika dong pelem. Ya. Magersari dados saking Gunung Jati niki lurus mawon niku pun dugi. Wis mengke bae teng dalan enten klip-klip ya niku untuk pertemuan malam Sabtu ngajeng.